Menika wonten panyunan lelagon. Do meteng. Do mateng kok do meteng. Oh ya do mateng. Rombongan Naris Kanada. Kula saking Mbah Dar. Mbah Dar. Mbah Dar ngrasake lagu Podang Kuning kalian Sesideman. Mas Agus, nah nggih. Sembah nuwun kinurmatan sampun dipun paringi bebungah arupi arta. Setunggal atus sewu menika asli ya Bang Ayu. Asli nggih Mas. Alhamdulillah. Lho sangger 100 ki wonge guyu. Nak 20 ki rada merengut siji kok soalnya nggih. Nggih alhamdulillah mugi-mugi barokah arta setunggal atus dijabahi kalih Gusti Allah. Manak dadi sak yuta. Amin. Sak yuta dadi 10 yuta. Wah, patang nomeran nduk togel. Nggih, mugi-mugi kula tampi barokah nggih. Kulino kuwi. Iya. Kalah terus tapi semangat nger arep parewitekne ngopo ya ki musime pandemeni kaya ngene. Ora apa-apa Mas disyukuri ya. Togel-togel ya luwung. Nger. Dadet tuntang. Proses anak. Ya, oh, terus aku kawin suntik sapi, suntik no, Mas. Dadah. Dadah. Yo.